Dadi sadurunge dadi pesinden tak niki riyen penyanyi dangdut, Pak. Masa? Pasar malam berkah riyan. Lho. Untungmu cepat ki. Keliling ning alon-alon. Oke. Iki tenan. Lusi nganggo rok cendak sementen iki dhuwur bangkean nika. Layak bar nyanyi terus numpak tong setan bengi. Nyanyine ning sortong setan. Oh. Lah niki setan. Cah-cah saiki padha mudeng tong setan lho. Nggih tesih akeh kok Oh, isih akeh ya. Sikile metu angkling, lagune mung siji apalane. Apa? Tadi malam aku mimpi kawin. Ah, mung ngoten rok niku, Pak. Anggere sing ngeten iki kena angin roke muni ber. Mungkin nek diingkup ning ngene kaya sempritan. Ya, nama saya Neken Salindri. Kediri punya bos. Panas mlaku orang Gawa payung sandale diseret dramaane mlentung Surabaya keker sineng Madiun permintaan terbanyak Lestari itu. Oke. Wah, iya pancen ya tren tenan menika ingkang kripto sinten niki Lestari? Lestari nek mboten klentu. Sinten nggih Mas Wahyu napa pripun? Oh nggih. Oh, bukan. Iya. Mas Weda. Berdua gitu ya. Nek lagu apa ya? Ayo kuwi engko Mbak Nik kan ya ben nyanyi laguku. Nggih, sakarepmu. Oh ya sakarepmu. Iki Lestari. Apa? Pak Igit niki wau dawuh saking Ibu Pak Mas Manten kali Mbak Manten pas lagu Lestari dipun suwun tindak panggung. Cocok. Mas Manten, Mbak Manten, Pak Eko sekalian Sibu, Bu Mujiatin. Nggih no. Sekalian. Nggih. Berarti sisan digenahke teng mriki. Iki Pak Eko arep maju sisan gawoke kayu jati sing ana tulisanmu gareng mau lho. Koncone gareng. Oh, koncone gareng ya. Pak Eko, Ibu, Mas Manten, Mbak Manten, monggo. Aturan tindak panggung. Mangga. Bu Mujiatin, Pak Eko. Mbak Vina Mas. Iya. Tua. Monggo Mas Manten, Mbak Manten, Pak Eko kalian Ibu. niki keluarga besar. Nggih, keluarga bahagia. Nggih. Pak Eko, Ibu, Mas Manten kali Mbak Manten sampun tindak. Jumeneng wonten panggung menika Pak Igit. Pak Eko Agus Supriyadi dalah Ibu Mujiatin, dalah Kang Putra Mbak Elvina Widyasari lan
Mas Dian Nur Cahyan. Leres. Dasare yo lulus ITS. Saderengipun anu Dek Niken nembang mbok naik wonten pangandikan saking ibu napa bapak. Oh, lagi mbok ngatek jare keluargamu kok ya, yang ngatek sih. Ayo Mbak Lucy bareng. Kok timbang dicorek kok kakak lho kowe engko. Ndak dicorek kok kakak. Lah iya rentuk warisan kowe. Aku lek nyawang anu Mas Eko kalingan Pak Lekku sing anu kono, lor kono. Nah, we. Mulyono. Oh. Kancane plek ki padha rada ngono. Iya ngono kuwi. Piyayine yo. Piyayine. Kurus. Nggih. Apa iki kurusane kan Lah bagus. putune anu mbahku entek. Lah nggih, Pak, sehat selalu nggih, Pak nggih. Baik bagus, bathike sae, plek sae. Ngalem. Mas Eko hati-hati lho niki mantan copet pasar Legi. Ya ta. Mas napa dadak ngene ngopo lho? Kula namung senengane. Lah gayane. Ngene iki jenenge manten nganeh-aneh ngene iki lho. Piyai turah sembarang lho apa lho duit 50.000 rene artine. Lah mula kuwi nganeh-aneh, biasane iki nek manten 100 kok iki mung 50 kan nganeh. Kowe iki ora bersyukur wis Bersyukur dimene Pak. kok. Bersyukur Pak Igit, bersyukur Pak Igit. Kuwi dikai biru, engko Nggih. nek tekan omah diimbu kei karbit engko dadi abang. Oh, dadi dadak tukone karbit sik. Sesuk dadi Wis tak dongake dadi amal kebaikane Mas manten, lancar rezekine, dicatet karo malaikate, sok ben ganjarane swarga jajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Mboten ngersake swarga, Pak, ngeten iki. Pak Sigit. Lambemu mulai ndongake kok malah Pun gempa lho Pak wingi, Pak. nggih monggo badhe paring. Monggo badhe pangandikan kali Ibu, monggo. Monggo. Dicedhaki Mas, cedhaki Mas. Ya, digandeng, tangane digandeng. Mantenan nyari tangane digandeng. Nah, engko nek turu dipuk-puk ben angler maem didulang, engko nek ngentut diadahi plastik ngono kuwi. Ngetokke akrab ngene. Monggo. Pangandikan. Dalem Mas. Oh, ngersake Cundamani. Oh, ngeten. Nduk niken Cundamani sik ya apa Lestari sik? Lestari rumiyin permintaan. Monggo, Lestari manut. riyen nggih. Cundamani. Lestari riyen hukume Kanca-kanca ben rembukan Cundamani. Nggih, nggih. menawi Mbak manten ngersake napa? Oh, manut. Oh, nggih. Lestari rumiyin nggih. Jin. Nggih. Nggih. Engko Cundamani ben dinut. Siap, Dinut siap. dhisik nulis notasi sik. Sik, pun. Manut. Monggo Mbak Niken. Nggih. Lestari nggih Mbak Niken nggih. Nggih, Om. Oh, nggih. Coba kaya ngapa? Lestari bersama Niken Salindri dan Cakraningrat Rembang. Dados. Sang Dewi katon lam-lambi ambrabar mewangi. Wah, hebat. Iki kurang afdol nek Mas manten ora duet Lintang Asmara karo Mbak Niken. Kok Lintang Asmara mau nyuwune Cundamani ya, Lintang Om? Asmara mau gitu. Oh, diganti Lintang Lintang Asmara. Asmara. Wow. Diganti Lintang Asmara. Iki mau masnya asine ameh nyanyi lho, Om. Lho lah ya iki. Tapi isin Lah bar iki kan ora isin. Lestari. Tapi son iki engko ra isin kok nduk sing Lintang Asmara. Soale jatahe cowok dhewe, cewek dhewe. wonten jatahipun piyambak. Nggih. Heeh. Aduh. Monggo brosing sik sing brosingke Mbak manten. Nggih, Bapak Ibu sekeca rumiyin wonten mriki nggih ndongake mantenipun rumiyin nggih. Pak Eko niku anu saya pun mulai kolom ben-ben niko. Lah, Open kesel. Oh alah jin sampun. Menawi jin mboten. tamu irene to. Kiai iki lek turah duwite. Nyapa piye? Nanggap awake dhewe jenenge ngene. Lah ora marem nanggap niken pisan tambahin. Oh ngono. Nggih. Napa lho Pak? Alah nggih. Nggih. Alah nggih. Nggih pun alah. Nggih, wong sugih kaya jek nyimpen duit 5.000-an barang nggih. Rupa yang nggawa rego. Lah engko lek Mbak Niken kan beda sawirane biru apa abang ngono. Lek awakmu 10.000 ya ora apa-apa to. Ya, Nduk. Ya, kowe sing biru-biru. Wis engko tak wenteri. Reng. Apa? Lho, ya lek lo masak gebok. Sik
dirung nih siji-siji. Oh, lah berarti Loro-loro sindene. Sindane jan kaya ngono. Wah, nasib iki. Ngapa? Ya wis kuwi jatahmu ya wis 20.000 kuwi. Iya, iya ra masalah. Iki sesuk iso dadi 2 juta kok. Mas Sigit, mbok menawi rezeki jenengan mriki niku sedaya bos sedaya. Bos ayam wonten, bos kayu wonten. Mugi-mugi mengke lek ngersakne Mas Sigit sak kanca saged nimbali. Teng Rembang saged, nggene Mbak Lucy Brahman nggih saged. Lewat Lucy Brahman manajemen. LBM. Nggih, niki tak kentone salamku ning Mbak Utami niki bos ayam, Mas. Nah, gane mbiyen sinukokne pangsit aku lek ra duwe dhuwit gane menehi. Engko kas wayangan Pak Bibit. Siap. Oh nggih, siap-siap Mas Eko. Nggih, nggih. Aku ra salaman iki. Oh. Aku sakjane enggak wis enggak wis. Karo jenengan ki opo aku sungkan aku. Bapak kali Ibu salaman mawon ragate iki. Enggak usah. Aku ngene lho tak omongi iki ki ora tak tampa ya tak tampa ke isin ngono ya. Lek ora tak tampahi Mas Eko luwih sugih sok aku. Akhirnya tak tampa. Lah ya akhire ditampa wong ya. Sesuk wayah pajek kok ya. Pun Mas, pun matur nuwun. Duit kok gepokan kok. Ya Allah, nyapa aku isin ngene iki nyapa to aku kok diwahi barang ya Allah. Isin aku. Dilebokke ndi? Ya Allah, aku isin aku wis tak ya Allah isin aku. Ya Allah, ya Allah kok ditutupne ya Allah. Masalah Pak Eko ngene iki lho gak seneng aku gak seneng aku. Ya Allah, Pak Eko. Mbok kotak amale iki Pak Eko. Olah napa lho Bu nggih. Wes sehat selalu, lancar rezekinya. Awet ngomong anak putu nggih. Terima kasih Mas Eko, mugi sehat panjang yuswa. Denganipun nggih. Sampun. Nggih, mboten wonten ingkang lali. Sampun nggih. Kowe iki eneng kae. Maksudnya mbok nek tas enten pangandikan ngoten lho Pak iki. Oh. Nggih, derekaken. Nggih atur alon-alon. Nyapa? Alon-alon. Sandale Pak Eko keri. Ora kleru sepatuku kok. Ben. Iki tak parini anakku itu. Iki ya Mas Dian Dian Nur Cahyanto. Oh iya. Menika duet Lintang Asmara. Coba sekalian karo Mbak Niken bareng-bareng nggih. Ora masalah. Cuman sebentar pinjem dienggo nyanyi, gitu. Ya wis ben Mbak ora cemburu sampean nek jejer Wis ngene, nek Mas Manten duet karo Mbak Niken, sini sama Pak D. Wedi ngerti dapurmu. Tak ceritani nabi-nabi sini. Gila ngerti kowe. Lintang Asmara. Coba Lintang Asmara karya Mas Wida Kurung Klaten. Duet Mbak Niken Mas Dian Nur Cahyanto. Dados. Ternyata wah swantene sae tur apa lagu. Malah mesake sing wedok. Lek kok nyuting. Kok nyuting tok. Nyuting. Tapi pertanyaanku karo Mas Manten, sampean kok lagu iki apal tur nyanyine apik. Biasane karaoke ning endi, Mas? Maksudnya latihane. Oh, etan kono. Iya iki. Ning dalem iki duwe studionya, Pak. Ada studionya. Oh, studionya Wah. teng mriku. Oh, jijik. Belajar di bulike. Iya. Wah. Wah, luar biasa. Matur nuwun nggih Mas Dian. Wah, hebat. Yes, Malam hari ini di channel berapa 50 channel lebih? 50 lebih. 59,5 channel, Pak. Oh, klebu channel Kejaba Sikit channel Lucy Brahman official uga Mas Andika Multimedia Jakarta. Siap. Nggih. Terus pundi? Tas enten Mbak Niken jenengan ngersake lagu nopo, Mas? Mbok menawa lagu kenangan dulu saat pacaran. Oh, lagu lawas. Nggih, umpama pacarane iki ning kebon ya lagune Jambu Alas. Oh. Umpama pacarane ning kuburan ya lagune Kijing Miring. Napa? Bocah saiki kok Tak kira nek lihat kebunku. Saiki lagu napa mengke ganti tembang. Mboten enten, iki manut mawon. Oh, sampun. Lagu si anu. Kersane Mbak Lucy nggih. Nggih, kersane Mbak Lucy kali Mbak Niken. Nggih mengucapkan mawon selamat menikmati hiburan dari keluarga kami. Siap. Nggih dijaga keamanan dan kenyamanannya. Amin. Demikian juga saya mewakili selamat menempuh hidup baru. Terima kasih. Bahagia sejahtera, selamat kikuk. Ya.
Matur nuwun Mbak Niki ada. Vina dan Mas Dian. Nggih. Jenengan sing pundi? Dintekke sisan wae. Ya, Sedekah sebuti. sing ikhlas pun monggo. Oh nggih. Pun. Bareng lek ora ngono mripate langsung biru. Tekna ya kepiye meneh kahat walah sugih tenan iki. Lah Mas Dian ki pemborong kontraktor. Oh, kelewatan Kondang. tok, kelewatan tok. Ketok ngene ning bablas kok piye. Ora ra, pagah dipikir. Iya, iya nggih. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Amin. Muga. Yagane ya usul. Nah, masalah jinji. Nggih. Matur suwun Mas Dian. Wah, jan ya. Lagi lali. Rasah ra apa-apa. Mboten. Rasa iki nek sah. anu kanca-kanca nggih Mboten sah. ngendang. Mboten sah Mas, salah Mas. Malah jerone ram. Sugeng enjing Mas Bagong, Mas Petro. Wah, ini bengi niki sampean kula dapuke kalih garing tralala. Oh Ya, nggih. saonane ya Dik, kelahiran Nggih. 75 wong kae cek adikku nggih. Heeh. Saonane. Kula nggih adik jenengan. Daleme ngendi, Dek? Kula Bluro. Bluro. Nggih. Nggih. Pinarak Mas. Matur nuwun. Esuk nek rono tak mampir. Berarti Nggih, umurmu nggih. 50 ya, Men? Pun, 50 ya? nggih. Nggih, 50 pas. Tapi pun, Kok ketok kaya umur 75 ngono lho. nggih. Nggih, Mas. Mbok dinomke to. Lah dekne senengane nyepuhke gelang kula ya Oh, nggih, nyawane nggih, katut oke. sepuh. Iki cek uripe cek matur nuwun barak aku wis entek 1000-ne kabeh kok. Mosok lho jenengan. Berarti jenengan awet ngoten. Awet. Mergo menjaga Sebabnya? kesehatan. Oh. Minum biomori. Alah. Promosi terus. Oh, iklane sampean to. Sorry ya, Dik. Mbok omongke aku kon dadi iklan opo ngono lho. Lho, mboten napa-napa nek ngersa. Menawi ngersake sampel niki nggih ten Ora. kersa biomoringa. Gratis. Tuku. Lho Lah, contoh kok tuku Ora lho. usah. Sehat nek aku sehat ki Sehat. lari-lari. Mbak ini juga olahraga murah-meriah lari-lari. Nggih. Tak takoni rek. Nggih. Sebabnya apa Mbak Eni kok iso lari-lari? Mergo duwe sikil. Nek duwe sikil, Iso lari. rong mesti meja kursi kae sikile papat ya dengok-dengok ning got. papat. Lho Kowe. beda, Pak. Kae kan Tenger-tenger. benda mati. Dadi Nek benda mati gak iso lari. sing ngomong sapa? Sepeda motor kae benda mati malah playune banter. Wah, iso nyerempet cengelmu bareng. Kae kan benda mati tapi kan enek mesine, Pak. Sing enek mesine, Nenek mesine mesti iso mlayu. rong mesti mesin jahit kae sak kotak mesin tok kok tengok-tengok ning pojokan omah. Esrek. Nek omong ki mbok nganggo logika, Logika, Mas. dipikir. Ngen kula mriko mesin jahit iso mlayu kok, Pak. Masa? Mlayu ning gaden, ning pasar. Lah kuwi Nek butuh. kuwi diplayokke kuwi. Mau kalah kok karo adik kok. Iya, Kak. Sebabnya mlayu ndek sikil iso mlayu ngono lho. Nek mlayu pakaiane sing rapi. Sebabnya Kok ndak bunyi? Lah kok Niki hobine lari pagi. oh, Guru bunyi nganggo kaos oblong nek mlayu muni Masamu? plok. kok yang ngrungokke bareng. Lorang niki sikatan pe muni kok, Pak. Mosok? Kok kabeh kok munine oplok-oplok, lari ya oplok-oplok, sikatan ya oplok-oplok. Hati-hati bengi iki EO-ne Mbak Lucy. Nggih. Oh, nek kula turah wani nek karo adik kula wedok. Wis lunas. Menek kates yo tiba bluk tambah bluk-bluk ngoten. Bluk Kates sing siji bluk lah kok mak bluk-bluk. katese piro kuwi? Katutan bluluk loro. Oh dadi telu. Bluluke sebelahe lho, bluluke njubok. Nembang Mbak Eni karo duet karo kowe. Duet ki lak wawan sing biru kae. Kae duet, Buat kae duet, Duet ki lak sing mangkok enek cendole. kae dawet. Dawet ki lak. Karep omong dawet sing dienggo jeroan ngono. Adik ki nanu mbok ya kaya pas lho adik. ketoke kok setel
setelno lho Lho ra karake. setel piye to, Dik? Aku iki gumun. Dinggo ning jero ndak direndo-rendo. Iki jane nyaw terus dibordir. Bareng jane meh pamer gambar sapa. Ya ben Kula tahu lho Pak lebih ngoten cantik niku. kok. Apa? Pas oglangan. Heeh. Jadi pas oglangan posisi kesusu. Heeh. Nggo namu mbok bolongi ngopo? Nggo angin-angin ngono piye? Dandan teng omahe Lucy Pak kula. Heeh. Oglangan pet mongko selak kesusu. Wah, kuwatoan ya sak kecekele ngoten. Tak nggo mlaku ki kok ora enak apa. Tak tiri wah kembang-kembang bordiran mula ra enak nih kok Pak. Wah, akhirnya kula go mulih. Heeh. Bekase Lucy. Kenek kula nggih jaket. Kok gede men katoke Mbak Lucy. Kula kumbah kula peme nggen anu niku tali tambang darat niku kenek angin kleder. Bayanganmu piye? Wah, iki ndah kathoke kula ngoten. Sablonane Hello Kitty ya kaya. Hello Kitty. Nganggo pita. Hello Kitty ngono kayak lambene mencet. Ana brengose. Lambene Hello Kitty mencet. Ngoten niku. Hello Kitty kok bengesan. Jelarit ngoten bengesan. Oh iya. Mbok ora harus. Kembang karo Mbak ini. Nah, lan gune napa Pak iki? Oh, lagu lawas wong tuwa-tuwa. Pangane lho pulo wis bejaku. Ya iso. Ya Dik, ya wis dadi nananana. Ngoten iki ta? Oh, saged. Iso kan, Mbak? Kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore. Tutuk. Bisa kula. Saged Mas. Saged. Iki Napa nih kok judule? Judule nika napa Pak Bapak? aja digondoli. Aja digondeli. Nah, Lah ya gene kelingan lho. kelingan Pak Ciling kula. Aja digondeli. Nggih. Saged Insyaallah. dusake saged. ya. Kula Kowe usaha. dhewe aku iki takon kowe iki kelingan apa ora? Kula ya sedang mengusahakan. Oh iya, apik-apik. Kita berdua saling berusaha ya Mas ya. Lagune dipopulerkan Mbah Mantos. Almarhum. Ah nggih, coba aja digondeli sing nyanyi dagelan garing tuwa, sindene ya tuwa. Lah niku Nggih, nggih. Ampun tuwa lho Pak. apa? Veteran. Ngeten. Oh veteran loh. Lah. Veteran. Mojinem Romo lunempi. Ngono Dik. Ya. Kowe kok iso ta? Lho pelatih kok Pak. Pelatih kerawitan. Pelatih anjing. Oh alah ya. Tak Mbok tak melu Pak, Pak. yo ayo. Oke tok ya sepel ngono lho, ora tau dijak ya Mas ya. Aku nonton terus kok. Heeh toh. Eh. Oh iya. Siap, mangga. Ayo aja digondeli ya Mas. Yo. Kaya ning tawang kok iki. Pulo-pulo wis becaku ya Dik yo pancen wis dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja gawe runti ing atiku runti ing atiku Wong tuwek-tuwek ya iso kelingan ya lagu tuwek-tuwek. Heeh. Yo. Iwak cucuk wadai karo setan Suci pirsa samar yen ra tak pikir aduh Dik aja kuwati
lho, Pak. Aku nek diwarai lali. Malah lali. Lah kowe mau lali aku ngelingke. Harga diriku neng ngendi aja mbok warai. Ning pasar kok tuku cilik. Lho, kleru to. Andane aja marai. Wong dalang nek ora klino karaoke rasah marai. Piye Pak Ibu, Pak? Aduh, Dek, aku iso kuwatir to, Pak. Sing kedua makin apa, Pak? Engko iki ana kadal dilati oli. Iya ning ora mandenge rene kadale. Manuk gagak kok nganggo merek sing mojot pancen dijarak. Aduh Mas, sakit hatiku. Ana kadal mangani roti, ndang tak budal aja dikondeli. Aduh, Dek, aja dikondeli. Urung rampung. Urung kok. Ndang kacang Yo. lupa tapi tadi gawe yang pancen dikarepake ayo engko aku terlalu Makasih Mbak Eni. sami Terima kasih. Wah, wong kuno kok ya isih kelingan. Dadi tuwek ketemu tuwek. Nggih. Wah, jenenge. Anak-anak ungkuk. Nggih. Coba Lucy nggih. Niki, Nggih. ya akhirnya sih kok nyanyi. Lho, dekne moderator, mboten kudu nyanyi. Monggo, Dik. Kowe iki dadi bintang tamu iki mbok modal kaya Mbak Lucy. Napa? Nggawa mic dhewe. Lho. Lah kowe mic ku nyilih mic kuwi. Nyil. Mic cakrane ngerat kuwi. Nyewa. Oh. Alah ora masalah. Kula ya jano ki duwe mic dhewe, Pak. Lah kok ora digawa? Kabele pedot-pedot. Padosonmu mau. Semerawut. Oh iya, Dik, aja nggo mic. Suarane saya lho. Aja nggo mic dhewe, malah rusak kok sono. Dircerubar halur sartur luar kir sirkir Aryartor dari rebar darwar tada Bersamar ger dirnar miring guru sir tartur der Kuwi nek lagu lali janjine Mas dadi ngono. Piye dirnar miring guru sir tartur der nek njaluk tindikan peroner pelok kam ya peroner Sesuk njaluk tulung nek mulih tekan omah. der Songmu ki obongen. jangan Dek, jangan ya Dek ya. Oh, son kula niku kokean Pak, anu potensione kokean nggen. Channel-e. Nggen kula cukup 3. Lho. Wis ana apa kok 3 channel? Bass triple volume wis. Oh, nganune to, menune. Mini compo, Mini compo. kompo. Tulisane compo. Kok macane kompo? Sing duwe aku apa sampean? Kowe. Lah sing duwe aku kok ngeyel. Tirner mirgur sertar turter. Sesuk nek ketemu sonmu tak puidiak. Tak banting. Par marar yar. Bapak Iki miku. Iya, nggih. Nggih. Miku Aku kabeh. timbalono gawe salonmu dhewe. Oke, ya. Kermarnar harkirtar parkir kermarnar mercarir hirburar adir marar mirgur irnir tantar mertrot serat estri merencarir Iki penyanyi zaman biyen kan ya? kendangnya anu kendangnya Iki tamu iki lawasan iki orkes lawasan. orkes Gambus, Iya jenenge gabus penyanyi lawas ya. sukar didengar nih kok. Kermarnar Jekete ya kuno iki. kermarnar Iya. bertarir hirburar dirmarar mirgur irnir tarir bertarir hirburar bar irnir aki nentek Ora go jaset kok sonmu. dereng enten sampean semono dereng enten Lih, dereng enten kok son kok nggo aki. aki sing nganggo gerobak nika dalang nek sulur Tak obong ketemu nganggo sonmu. pit romak nika sing dikumpul-kumpul ngoten niku jaman dhisik ngoten niku Pak Weh, wis tenan. tenan tuwek to Tuwek. iya ada ya Nyala. mutah ta Nduk
Wah asam lambung. Minum biomoringa. Alah. Kok kudu katut kok ini kok. Kowe iki repot, kowe tau obat ngono nek sehat ora apa-apa. Nggih. Kowe nek nganti lara sithik sing maido akeh. Ada uno ndak wengi tawa lara dhewe. Ora tau kula lara ora tau. Penyakitnya ketemu kula nyimpang. Dek, sini Dek. Ya. Ya, dah. Wong sanang mlebek. Sini. Oke, artisnya iki tahu dadi sadurunge dadi pesinden tak niki riyen penyanyi dangdut, Pak. Masa? Pasar malam berkah rian. Lho. Untungmu cepat iki. Keliling ning alon-alon. Oke. Iku tenan. Lusi nganggo rok cuwendak sementen iki dhuwur bangkean nika. Heeh. Layak bar nyanyi terus numpak tong setan bengi. Nyanyine ning sortong setan. Oh. Lah niki setan. Cah-cah saiki padha mudeng tong setan ngene. Nggih tesih akeh kok Oh, iso akeh ya. Sikile metu angkling, lagune mung siji apalane. Apa? Tadi malam aku mimpi kawin. Ah, mung ngoten tok niku, Pak. Anggere sing ngeten iki kena angin roke muni ber. Mungkin nek diengkup ning ngene kaya sempritan. Ngece. Ayo. Mbak Lucy nom-nomane cantik cerita langsing nyepelek. Aku langsing jaman nom aku. Iya, mergo kabeh dadi ngeten iki. Kok iso? Nah, kabeh iki malah menyuburkan ngeten iki, Pak. Nggih, bojo kula nggih langsing sementen iki. Terus? Saniki sementen iki, Pak. Kuwi bojo apa tumo? Maksudnya iki nek ditemplekne dadi gede banget lho, Pak. Oh. Ngeten, gede banget ngeten iki. Sesuk tulung pelingku loro. Siji nek ketemu sone diobong, loro ketemu bojomu dipateni. Diobong campur son iki mau ya. Ampun, Pak, engko malah bojo kula karaokenan rusone ngono kan. Mbok, kamu ke sini, Dik. Waduh, Dik. Marah marah. Par. Mimpi kawir. Iki nek dienggo nyondro nu suarane sono apik. Piye? Mbak Ruti terperpur gerder. Apa kuwi? Mbak Lucy ceplikmu gede. Oh. Mbak Lucy terperpur gerder. Apa? Mbak Lucy ceplikmu gede. Krunguku kok kaya ora ngono. Aku ora perkara tempat motor-motorar. Apa? Tuku montor-montoran. Kowe ngarep terpermu bar motor tur. Oh, aku ngerti kuwi. Kowe ngaliyo engko tabrak motorku. Ora apa? Muni piye? Niki nek son kula niku sing susah nek nggo nyanyi kitir sumilir. Ya malah cetha no. Wah, angel pun angel. Lah kok iso? Wong malah bener kok nek nggo nyanyi ngoten kok. Ketok berarti Gus nggo lagu sing RR tok ya. RR. Saiki tak takoni Reng. Ndir. Lagu apa sing ora nggo huruf R? Ayo kowe. Lagu anak-anak napa lagu bapak? Sembarang. Lagu apa? Jambu alas, Sing piye? kulite ijo kelingan manis ras. Derah nganggo R. Adu cerdas Rembang mung ono Giri sing cerdas. Idam sari umpama sliramu Alah wis R wis loro. ali-ali. Ngagamo ali-ali ku pamer Pamer ya. Ora lagu sing oh ono lagu sing ora nggo R. Wis menyerah ora? Menyerah, Pak. 1 ditambah 1 sama dengan 2 ono R ora? Mboten. Nah, 2 tambah 2 sama dengan 4 ono ora? Ora enek, Pak. 4 tambah 4 sama dengan 8. 8 tambah 8 sama dengan 16. Kuwi lagu sing ora ono R. Kuwi R dolan ning ndi ya, Pak ya? Dolan ning sonmu ngono. Ya jale muni gawe sanmu, gawe Ngene iki lho sanmu. sing tak senengi ngene iki lho. Ngene iki akhire dadi ngene iki lho. Iso teko siji teko 18 kok. Tur ditarbar tur sarbar derkar durwar. Oh lagi ketemu ki. Durwar ditarbar durwar. Wong lumpuk nang kene kok, Pak. Oh iya. Durwar denar empar. Lho, rempar tarbar per sarbar derar per. Lho, ah lumpuk nang kene, Pak, bocah. Wis R diobong. Rrrn. Lho Mbak Lucy kok lenggah wis itu. Anu biasa, ngeten niku biasa. Ngopo? Anggere terus bareng guyu mutah, bareng utang terus rembes. Rembes. Wong niku silem pun mulai rembes, Pak. Teko. Kuwi padane GL Pro mobil kan Pun rembes niku mangke. Terote melihat Pun. cewek gaul Mbak Lucy. Nah. Cerwer garur. Bisa rendur percer garur. Gendur.
Lho, syaratnya ngangge son niki napa son kula? Sonku. Oh, nggih, ngoten to. Bokong dilumahke. Apa? Ngomong digenahke. Oh. Ayo, Dik, nganggo sone Pak Igit, Dik. Lagune anu cewek gaul. Ibarat kembang kowe pancen wangi. Ngono. Iki permintaan Sinoman Cakrawala. Cakrawala sing ngiringi Cakraning Rat. Lho, Bintang tamu ini Cakrabuana. Lho. Kaya rokok. Rokok, Pak? Ya lho. Rokok Cakrabuana rokok, Pak. Niki pun luawas mboten napa nggih Mboten napa-napa bebas. Bebas. Moci numro nempi. Ngandani. ngabali Dek. Kowe kuwi kok berarti kowe ngiwangi Mbak Lucy nembang. Nggih. Nggih no. Lha ayo. Niki sing berkahi para pini sepuh. Oh ngaten. Garape gajahan napa, Pak? Gajah-gajah. Yo. Gajah-gajah iki apa, Pak? Lho, takon Mbak Lucy. Gajah-gajah itu yo kesenian, dadi yo anu bentuknya kok gajah, tapi isine damen uwong. Ditumpaki. Iya, terus kok dung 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 dur Ngene sikile ngono kuwi. ngene terus numpaki wong ning dhuwure. Oh, jenis musiknya ngono kuwi kok. Iya, Oh. anu musiknya jedor tok ngono kuwi. Oh, Karo iya, iya, benda. iya. Sing nyanyi banci. Kayak terbangan ngono kae. Iya. Ya cobaan sih to. Lah, biasanya ngono terus disurung gawe apa kuwi jenenge becak? Mbas. Apa? Mbas. Mbas. Disuruh kanggo apa? Becak. Aja itu kanggo becak. Lah piye? Becake nggo muat sone gareng mau kok. Mbok lar Kula butan. gua, Pak. Gua. Wong numpak becak ora aman kok. Mosok Numpak becak niku padha karo diuyak-uyak manuk. ya ora mungkin. Kok Aku sing iso? becak, Mbak Lucy sing numpak. Heeh. Ponorogo pasar ya, Mbak? Nggih, Lho, pasar Legi. manuke sing becak uyak-uyak kok. Lho. Iki lho manuke, Pak. Manuke. Alah, alah. Manuke sing becak. Eh. Manuke sing becak nguyak-uyak. Wong loro nembang ya sing Nggih. numpak gareng karo Anu Mbak permintaane Sinoman nggih. Sinuman Cakrawala. Cakrawala. Heeh. Niki Cakraning kula Rat. sak lagu mawon bibar ngoten kula pengen ben pirsa piyai Ponorogo. Nah, Oh, ngono, siap. iya iya. Yo. Cakraning Rat ki sindane ya petingan kabeh. Nom kabeh, perawan kabeh. Loh, iya to dagangan kabeh. Yo. Kangen. Iya Cewek gaul Mas Gareng dan Mbak Lucy. Dados. Aye. Ibarat kembang kowe pancen wangi. Tenan ya, Mas. Ibarat tebu kowe pancen legi. Tenane to, Mas. Akeh tawon kang ngisep ngisep sarine kembang melati. Cewek-cewek gaul ngisor dhuwur pancen gaul yen lumaku bokonge mental-mentul. Sapa wae sing ora Celeguan. nyawang bokong agedene kaya dandang saben
sepeda motor lanang cewek gaul ayune sak kecamatan ayo ibarat kembang kowe pancen wangi ibarat tebu kowe pancen legi akeh tawon kang padha ngedaki nyasar sari sarine kembang melati rambute abang ditato alise sing ganti saben dina siji gonta ganti pacare ono salape cewek-cewek gaul ngisor dhuwur utuke gingsul yen lumaku nganggo rok sak jengkul cewek-cewek gaul ngisor dhuwur kabeh gaul yen lumaku bokonge mentul-mentul sebenarnya sing ora gegan nyawang bokong gedine kaya dadang tumpakane sepeda motor lanang cewek gaul ayune sak kecamatan oke wong nyanyi kok blonyok nek koncone sing bener ditato alise abang ditato bathuke pegel aku alise kan kenduren Pak oh keduren dadi nek bathuk sing gandhengi saben dina siji cewek gaul pacare nganti selawe ya ora Pak iya suragu tak ganti pacare ana selawe ngono heeh kuwi lagu lawas banget wis pinangan saking pandi apa kuwi jenenge Karang Taruna Cakrawala sudah terpenuhi saiki coba besindene cakrane ngerat yang mana Pak itu Mbak Ida Lele oh Lala. Ida Lala kok lele nggih pamundutan lamunan kula dereng dipinangkani nggih Oke, Mbak Ida Lala dipersilahkan monggo berdiri. Oke, kasih spot Mbak Ida. Oh, spotnya. Tululit. Ya. Ayo. Oke, terima kasih untuk spotnya, matur suwun. Nganti minger. Kowe iki apa-apa kok Jeligen. Kok apa-apa? Jeligen. Dirijen. Langkih niku. Iya rek, upama Mbak Ida dadi bojomu ngono piye? Lah padha karo nyepaki tangga. Kok iso nyepaki tangga? Di bojo ayu ngene iki malah kur nyengkake umur.
Kok iso? Ana apa Mbak Ida? Nyamuk. Nyamuk. Andeng-andeng bae. Mainmu kasar. Ngapa to? Lah aku tenan tak kira ya nyamuk lho. Aku kan ya baik hati to. Bae andeng-andeng. Ngene dikuwek. Kok kene muni plok ngono. Lah nggih. Mriku Urung percaya. Ora do percaya nek kuwi andeng-andeng. Dilaten to kandhane iki andeng-andeng. Apa meh do ngaploki siji-siji? Lamunan Mbak Ida. Oke. Nggih, iki penari apa pemain wayang wong RRI Solo dan sekitarnya. Dan burinya. Iya. Wis insap. Oh, sudah. Biasanya karo kono. Iya sudah. Oh, Berarti iya. saya sudah. Kamu sudah enggak toh? Enggak. Lah aku ngaji karo Pak Sigit kan ya ora kepenak. Ngaji karo Mas Sigit? Heeh. Weh, elok Dadi mosok nggon ngono-ngono ki aku wis ora tau, Dik, wis ora Wis tau. wis ora ya. Wis ora tahu. Enggak boleh nakal. Coba sesuk tak cek rono. Enggak enak, enggak enak. Enggak enak ya. Weh, aku iki sing ngajeni iki malah sing mejang aku malah anakku wedok Jawi kuwi. Oh ngeten. Weh, Direjang enggak pripun? Weh, anggeran iki nge-share ning grup keluarga iki petuah-petuah. Wel. Sunnah Rasulullah yang sering dilakukan Rasulullah. Cita-citanya pengen jadi ustadzah jadi. Amin. Guru Aku sampean mondok. Oh nggih, amin. Ya, Nggih, anakku ya nggih, enak. Anak kula nggih pun mondok, Pak. Wah, ning pondok pesantren ndi? Engko stati mondok ke rumah sakit kok. Iya. Kuwi lara. Sedina tok. Mondok pas dina. Jawi sok ben arep nyeramai bapake. Ya wis ora apa-apa. Wong dekne pengen dadi mantune Pak Yai Oh jadi. ngaten. Amin. Pengen duwe pondok pesantren. Pengen dadi bunyai. bunyai. Nggih, nggih, nggih. Yes. Kan coba anu lamunan. Oke. Lamunan. Ayo, biasanya kalau aku karo Mas Ali Marsudi. Iki ya karo Ali Rasudi. Ayo, lamunan menika kathah ingkang nyimak Mbak Ira, Taiwan, Mas Dayat, Klaten, Derek Mantolev kali Pak E Gedukan, Pak Igit. Oh iya, sembah nuwun. Mas Tarno Tania Jaya. Oh nggih, Pak Tarno Tania Jaya, Mas Febri Teater Lingkar. Iya. Semarang, lajeng Pak Sardi Monogiri. Oke iki ternyata sing WA Mas Yanto Dek. Lagi kewoco ya. Iya. Pak Kasir Jambi Kali Tidu yuk. Coba lamunan kaya ngopo Mbak Ida Lala. Bejo kowe reng. Wis rampung, pos wis rampung. Mas kok rupamu dadi saya elek ngono to? Ya ket biyen elek. Ket biyen. Aku ki eleke langgeng kok. Oh abadi kok ya. Kita kok ora pati sehat. Sehat, Pak, sehat. Kalau tidak Tawa sehat, ngombe nek bareng kok jengkeng ngate kok kaya kelembun-kelembun. Sehat lah standarte ra fungsi lho. Oh, nggih. Sehat, Pak. Oh, nggih, makasih.